بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kalau ngendika sapa al imam kalau baleni dua residik ni. Kalau ngendika sapa al imam al hafidhu Abu Abdullah al Humaydi rahimahullahu taala. Yang pemindikan kada huwa fi kitab Muslim. Kalau merujuk teng au yuhattu maksudnya pakai alif begitu au bukan wa. Kada huwa fi kitab Muslimin. Kada hali rupamani menggene-menggene Allah hatu yang pakai alif bil alif kada hali kaya menggene bil alif huwa utawi lafal Allah hatu iku fi kitab muslimin iku yang dalam kitab imam muslim aslinya huwa fi kitab muslim kada ngoten fi jami'i riwayati yang dalam segabian di pira-pira riwayat rupani kada rupani ayu hatu ngoten kalau ngendika sapa al birqani jadi nak ngoten artine berarti wong nak maca tasbih ping 100 iku untuk 1000 hasanah atau al fukhatiatin dilebur di sepuro begitu yuhatu wa semana dipunno maksudipun dipun sepunten itu nak pakai au lah nak pakai wayu hatu berarti untuk eloro jo ya untuk alfu hasana ya alfu khati'ah di sepura begitu mulanya diterang no kali Syekh Al-Humaydi riwayat au yu hatu niki teng sedara riwayat begitu kalau nidiko sobo al-birqani warawahu lanyeritana ing al-hadith sobo syobah wa abu awanah wa Yahya al-Qattan pirai sici loro telu an Musa sangi Musa alladhi rawah bukan cerita no ing al-hadis sobo muslimun min jihati sing al-arai Musa fagalu mingga wadu mendika sobo syobah abu awanah lam Yahya mendika ing dawu wa yuhattu lo ya pirai alifin kelawan sa'lian alif yani kelawan tanpa alif wa yuhattu warawaina lan nyeritani sapa insun fi sahihi muslimin ing dalam sahih muslim an abi dharrin radhiyallahu ta'ala anhu nyeritani anna rasulullah ing setuhuni rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika ar rasul ing dawuh yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun isu-isuan kau ngatasi saben-saben ros-rosan ros-rosan yang ninggal tau min ahadikum saking salah si jenis sirokabeh opo sodakotun sodakoh jadi tiap isu ini ku perenggau to sampean kudu sampean sodakoh iya minangko nyukuri ten nikmat fakulu tasbihatin mengko utawi saben-saben tasbih iku sodakotun ya salam ya, kadang tiang itu kan sanjang lo sing kulo damel sodakoh nopo oh gampil maca tasbih wis sodakoh wis wa kullu tahmidatin lan utawi saben-saben alhamdulillah iku sedekahun wa kullu tahlilatin utawi saben-saben tahlil ya la ilaha illallah iku sedekahun sedekah wa kullu takbiratin utawi saben-saben takbir iku sedekahun wa amrin kene wa amrun kene kalau wa amrin ay wa kullu amrin ngene sana apa dapete amrun kalau wa amrun utai perintah bil ma'ruf iku sadaqatun wa nahyun man utai nikah anil munkar iku sadaqatun sadaqah oh syuh telan enak es wa yujizi'u min dalika rak'atani yarka'uhuma minad duha lan nyukupi min dalik sang mengkono-mengkono kabeh tasbih, tahmid, tahlil, takbir, amar ma'ruf nahi munkar Abu rakaatan rom rakaat yerka uhuna kan solat sabuun kelawan rakaatan lima duha saking duha. Wes nasaman kerepotan ganti solat dua rakaat duha cekap wes
Jadi salat duha iki minangka salat sing kangge nyukuri nikmat. Kulo menika insun as-sulama utawi lafal sulama iku dibemisin tetep kelawan dumisin. Wa tahfifil lam lan diwaca endeng lami sulama kasa tasydid. Wa huwa sulama al udhu iku gauto wa jam'uhu utai jama'i sulama iku sulamayatun sulamayatun. Fathul mimi kan fathul mim wa tahfifil ya lam diwaca endeng ya'i. Warawaina lah nyeritakno sapa insun fi sahihayil Bukhari ing dalem sahih lorone al-Bukhari wa Muslim an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala ngendika Abi Musa qala ngendika lumarin insun sapa an-Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dawuh ala adulluka ana ta ramutune insun ing sira ala kanzin min kunuzil jannah ing atase kanzin, kanzin kebun artine bondo simpenan mingkono sing jenah kan sanging pira-pira bondo simpenan ing surga. Fakultu mongko ngucap ingsun balang ke ya Rasulullah kala mendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kul ngucap sira in la haula wala quwata illa billah. La haula ay anil maksiyah wala quwata ay ala ta'ah illa billah. La haula wala quwata illa billah minangka kanjeng mingkono sing jenah. Warawaina la miritani sopo insun fi sunani Abi Dawud wa Tirmidhi an Sa'ad ibn Abi Waqqasin radiyallahu anhu annahu in satuhni Sa'ad iku dakhala melebu sopo Sa'ad ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam ra'atin ingatasi wa mratin wa bayna yadaiha hali iku ing dalem ngarepe antarani tangan lorun imrah yang ngarepe imro'ah nawan utawi isi kormu aw hasan atau krikin tu sabbihu kan moco tasbih sobo imro'ah bihi kelawan nawa atau haso. Jadi niki jengini podogara sama tas tasbih ngerti niki nggih. Kalau mu'alifu rahimullahu ta'ala jadi na'an Allah ngomong wah iku bid'ah tasbih iku berarti ini sing bid'ah. Wagala mengkomen jika sobo kami nanti ala ukhbiruki anotoran nabari ingsun ingsiro bina kran perkara buatan utama aisyaru ikulih gampang alaiki ingatasi siro min hawa tentang iki nawa atau haso mungkin tasbih nawa atau hasani au afdalu atau le utama fadala mengkomen jika sobo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanallah utawi sing luwi afdal iku subhanallah kelawan Maha Suci Allah adada ma khalaqa kelawan itungane perkara kang gawe sapa Allah ing mafis sama adada niku nasab ala naz'il khafi takdirani bi adadi ma khalaqa wa subhanallah lan kelawan nyucikaken Allah adada ma khalaqa fil arub kelawan itungane perkara kang gawe sapa Allah ing dalam bumi wa subhanallah adada ma kelawan itungane perkara baina dzalik kang tetep ing dalam antaraning mengkono-mengkono Allah ardi lan isi sama wa subhanallah adada ma kelawan itungani perkara huwa kang utawi ma iku kang utawi Gusti Allah Ta'ala iku khalikun iku dat sing gawe wallahu ta'ala Allah iku akbaru iku dat Allahu akbar lan Allahu akbar misla dhalik halim upamani mengkono-mengkono adada ma khalaqa fis sama adada ma khalaqa fil arud adada ma baina dhalik adada ma wa khalik walhamdulillah dan alhamdulillah misla dhalik halim upamani adada ma khalaqa fis sama adada ma khalaqa fil arud ila akhirihi wala ilaha illallah misla dhalik halim upamani mengkono adada ma khalaqa fis sama ila akhirihi wala hawla wala quwata illa billah misla dhalik halam upamani mengkono-mengkono adada ma khalaqa fis sama ila akhirihi qala ngendika sapa at-Tirmidhi Imam Tirmidhi hadithun hasanun utawi iki hadith iku hadithun hadis hasanun kang bagus warawaina lan nyeritana ingsun fihina ing dalam sunan Abi Dawud lan Tirmidhi bi isnadin kelawan sanad hasanin kang bagus an yusairata sani yusairah bidam milia kawan bermaya al-musannati kam titi iloro yu tahtu indal misore misore niku iya niku aw kala wa fathisin dan fathisin al-muhmalati kam tikosomnya sangi titi as-sohabiyati kam pengso sohabat yani al-muhajirati kam hijrah radiyallahu anha annan nabiya insatuhnya kam di nabi sallallahu alaihi wasallam
iku amarahuna perintah sapa kanjeng Nabi ing An-Nisa ayura ina kelawan yento mereksa sapa An-Nisa bitakbiri kelawan takbir wa takdisi lan takdis nyuci akan subhanallah subhanal malikil kudus wa tahlil lan tahlil wa ayyakid malam yento bundeli sapa Nisa bil anamili kelawan piro-piro pucuk itriji fa inna huna mungkustuni anamil iku mas'ulatun titakoli kabeh mustantokotun tur iku dikongkor ngucap dikong ngomong sapa isimu kabeh. Kala niki dikai dalil kali para ulama tinggini masyru iyae ndamel tas tasbih namanya kan ngitungi ya kan ngitungi bengbiro-bengbiro ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Warawaina lan ritama insun fihima indalam sunan Abi Dawud lan At-Tirmidhi wafi sunan Nasa'i lan indalam sunan Nasa'i bi isnadin kelawan sanad hasan yang bagus an Abdillah ibn Amrin radiyallahu ta'ala anhumah gal mendiko Abdillah ra'aitu ningali insun Rasulullah in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqidu halun bundali ar-Rasul at-tasbih in tasbih wafi riwayatin lan iku in dalam riwayat semuanya utawi dawah biyamini kelawan tangan tangan ar-Rasul warawayna lan miritana insun fi sunani Abi Dawud an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah insatuhni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala mendika ar-Rasul in dawah man kala utawi sabani wang iku lamun mucaw sabaman in pengucap raditu billahi rabba utawi wajabat mengkawajib yang tetap lahu keduiman apa al-jannatu surga warawayna lam nyeritana sapa insun fi kitab Tirmidhi an Abdillah ibn Busrin bidam milba al-muwahada wa iskani sin ilan sukuni sin al-muhmalati kanti kosong nasani titik as-sohabi radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan iku kala mendika rajul ya Rasulullah inna syara'i al-islam setuhni pira-pira syariat Islam iku kat kasurat teman-teman akeh apa syara'i Islam alaya ing atase ingsun fa akhbirni mangko ngabarana panjenengan ing kawula bisa ing kelawan suci-suci atas syabbathu kang cecekelan kang kumantun atau cecekelan ingsun kumantun ingsun bihi kelawan syek kala ngendika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu ora kinsir-kinsir apa lisanuka apa lisan siro ikurat pantelis mendikirlah sang zikir Allah Ta'ala artinya telis sih maksudnya orang lali jadi kita zikir terus kalau mendikir sahabat termidiyu hadithun hasanun utawi iki iku hadithun hadis hasanun kan bagus kutu mendikir insun atasyabbathu utawi lafal atasyabbathu kita ini ku tetap kelawan tak musanatin kan titi-titi iloro fauku ing dalam dure dure taniku semua syilin monggo kari-kari syil mu'jamatin kan tintiti'i semua ba'in monggo kari-kari ba' mu'ahadatin kan tintiti'i sici maftuhatin kan tiwajah fatah kabe semua sa'in musallasatin kan tintiti'i telu wa ma'ana bu'ute ma'ana atasyabbatu iku ata'allaku bih iku ata'allaku bih kumantun insun bih kelawan syil wa astamsikulan cecekelan sopa insun warawayna lan nyeritana insun fihi ing dalam kitab Tirmidhi an Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah ing setuhni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku su'ila tin suni perso sobo ar-Rasul titakoni ya ayyul ibadi afdulu utahin dini pura-pura kawulo iku lo utomo apani darajatan terajati pangkati indallahi ing dalam munggu Allah ta'ala yaumal qiyamati ing dalam tino kiamat kala mendika sobo ar-Rasul adzakirun Allah kathira utawi sing paling afdal iku biro-biro wong sing zikir ing Gusti Allah
kathiran kelawan akeh wadha kira tulang biro perwatin simpada dikir kutu mengucap insun ya Rasulullah wa minal ghazi lan ono to ikulu utomo daripada to tenimbang lan ono to napa luh utomo tenimbang wang sing perang fisabilillahi azza wa jalla kala mendika sabukan di Nabi sallallahu alaihi wasallam lau baraba lan mukul sapa isi wong al-ghazi disefihi kelawan pedang wong fil kufari ing dalam pira-pira wong kafir wal musyrikin hatta wong kasira sing kepecah apa saf wa yakhtadi balam kubrat apa saf apa rita mantarai lagana mungkonya tina ona sapa adzakirun pira-pira wong sing zikir Allah ing Allah ta'ala afdala iku utama minhu tanimbang iku wong wong sing ghazi sing baraba bisefihi fil kufar. Cibuan. Jadi wong sing zikir lebih afdal daripada wong sing perang. Lana NTKB ini termasuk wong sing zikir kerana ngaji. Berarti lebih afdal daripada napa? Tiang sing sing perang. Bismillah. Kalau warai nalan ceritana ingsun fihi ing dalam kitab Tirmidzi. Wa fi kitab Ibnu Majah an Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu qala nadika Abi Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala unabiyukum anatara nyeritani ingsun ing sirakabe bi khairi amalikum kelawan luwih bagusnya bira-bira amal sirakabe wa azgaha lan luwih nabai kucing ini bersih-bersih atau munda-munda amal azgah itu mereka dari kata-kata zakah. Zakat ini ku maknanya kata cuma jadi maknanya kata artasipun kata itu maksudnya maknanya lebih bersih lebih munda-munda dan itu jadi azgah kabeh yang mereka sakit jenengan maknanya lebih munda-munda maknanya berarti lebih munda-munda min haithu ganjarani oke okay. Wa azgah halan lebih munda-munda ay akmalikum artinya munda-munda ganjarani inda malikikum yang dalam mengguizat sengratoni sirogabeh oke okay. Kala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa arfa'iha lan nabaiku jenginiha alwih luhur-luhuri akmal artinya lebih luhur-luhur nani akmal fi darajatikum ing dalam pira-pira derajat sirogabeh wa khairin lan lebih bagus lakum ketwi sirogabeh min infaqi zahabi tenbang minfaqakan mas wal warikilan selaka wa khairin lan lebih bagus lakum ketwi sirogabeh min antal kau tenimbang gento ketemu sirakabeh aduakum ing musuh sirakabeh fata beribu mongko mukul sirakabeh aknagohum ing bira prakulune aduakum kalu matur sapa sahabat balanggih kala mendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zikrullah utawi khairul a'mal iku zikir tumateng Allah ta'ala kala mendika sapa al-hakim rupani Abu Abdullah fi kitabih in dalam kitab al-hakim rupani kitab al-mustadrak ala sahihin mendika intau hadha utawi iki al-hadith iku hadithun hadith sahihul isnad kang sahih sanati warawayna la nyeritana insun fi kitab al-tirmidhi an ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu kala mendika ibn Mas'ud kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi itu ketemu insun Ibrahim ing Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bi ing dalam penginiti isra'na sababi kelawan insun fagala mangga ngendika sama Nabi Ibrahim ya Muhammadu Muhammad akbari becik macaknya sama siro umataka ingmat siro mimisani insun assalamu ing salam wa alaihi salam ya salam syuf. Telon Nabi Ibrahim kirim salam kangge sampeyan ya akri ummataka assalam wa ahbirhum lan nabarana sira in ummataka anal jannata in satuni surga iku tayyibatu turbati iku bagus turape lebune adbatul ma'i tur iku tawar banyune wa anna halan satuhuni al jannah ana bagul jenine ha'a iku qi'anun iku biro-biro aa punya tawa panggonan sing roto artinya ora letuk geningka tapi roto kalan wa anna hirasa halam satuhuni hirasi tandurani aljannah iku subhanallah iku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kalan
jadi tandurani artinya termasuk perkara. Jadi kalimah niki jeng subhanallah niki pinangka penyebab ing dukhulil jan dukhulil jannah. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala dzikrullah terus pun diwajib. Wa anna firasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Qala mudhika sahabat at-Tirmidhi ibn Tirmidhi indahu hadithun hasanun. Ayahadha hadithun hasanun. Qala warawayna lam ritana sobayin sun fihi indalam kitab at-Tirmidhi. An Jabirin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Nanti kau kanji Nabi untuk mengkualau dari sabani wun ikulamun ngucap sabun man yang lakal subhanallahil azim wa bihamdi huwuri zat mengkati tandur lahu kronaman apa nakhlatun wadkurmu fil jannah kala mendika sabah tirmidhi hu hadithun hasanun utawi ki hadis iku hadithun hadis hasanun kan bagus warawawina lamiritana isun fihi ing dalam kitab tirmidhi An-Nabi Dharin radiyallahu anhu qal kultu maturin sunya Rasulullah ayyul kalami utawin dini kalam iku ahabbul kasnini ilallahi ta'ala qala mendika sabu ar-rasul ma utawi ahabbul kalam iku ma berkoro istofakan mili inna sabu Allah ta'ala lima laikati krono malaikati Allah rupani subhanallah subhana rabbi wabihamdihi kelawan wa suci pengeran ikhsan wabihamdihi rangkan muci rabbi subhana rabbi wabihamdi kalam dikau sahabu at-Tirmidhiyu hadithun utawi iki al-hadith iku hadithun hadith hasanun sahihun kan sahih wahadha utawi iki mangsa iku hinu asra'u ikum yang sana tumandang insun fi maksudil kitab di dalam maksudnya kitab wa adhukur hulam utur insun yang iki mau maksudil kitab ala tertibul wabi'i yang atas tertibul perkara yang terjadi atau kejadian walaupun yang dalam kabrai wa abda'ulam ngawiti insun bi awali istimbati kelawan kawitani bi awali istiqadil insani kelawan kawitani tangina manusia minnaumihi sanghin turuni insan thumama mengko kari-kari korokoro ba'dahu kan sawusi istiqad ala tertibi ingatasi tertib ila naumihi tumukumarin turuni insan fil lawli indalam huni thumama mengko kari-kari korokoro ba'dah istiqadati kan indalam sawusi piro-piro tangini insan finlal alatiyana mukang turu sopa insan ba'daha indalam sawusi alati istiqadat wabillahi tawheed babu ma yakulu utawi kikupat merterana perkorokan mucaw sopu wong idastai kodwa malikani tani sopu wong menami sangking turuni wong rawaina miritana sopu yang suan fi sokhihi muslimin fi sokhihi imamul muhadithin indal sahih loroni imam loroni birobur ahli hadith rupani abi abdillah muhammad ibn ismail ibn ibrahim ابن المغيرة البخاري وأبي الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم الكشيري رضي الله عنهما عن أبي ذر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يعقد بندلي artinya بندلي ku naleni apa syaitan ala kafiyati rasi ahadikum ing atase cidoke sirae salah siji ne sira kabeh. Idza huwa nalikane turu sapa ahadikum nama tegese turu sapa ahad. Salasa uqadin kelawan telu pira-pira bundelan yakni telu talenan. Ya dripu mukul setan ala kulli uqdatin ing atase saben-saben bundelan makanaha ing dalam panggonane uqdah. Ah jadi tiap bundelan dipukul tek ben kuat taline. Ambek ngucap ngene setane alaika lailun tawil. Niku aiko ilan hale wong sing ngucap ing lafal alaika lailun tawil iku ing atase sira utawi bengi tawilun kang dawa fargut monggo turu sira. Jadi awakmu nak turu jong citokmu yo taleni karo setan ambek dingenan jong ben kuat taline wes ben males ambek diomongi isih suwe bengine turu sing enak
Kala fa inistaikodo, lan aku turu terus berarti nuruti setan. Fa inistaikodo, anak buai. Mongko lamun tapi iku jengene tangi. Sopo ahadikum wa dzakara lan dzikir sopo ahad Allah ing Allah taala. In halat mongko udar apa ugdatun apa bundelan siji. Termasuk wasiate ibu Nabi Sulaiman dumateng Nabi Sulaiman iku napa aja ngatah-ngatahno turu. Engko wong ning akhirat padha enak-enakan kowe sing kadang turu nelongso jong. Imam Ghazali niku jelasaken teng Bidayatul Hidayah. Ngeten penjelasane kirang langkungipun. Sedina suwengi pirang jam? 24 jam. Nah awakmu turu 8 jam tiap sedina suwengi itu berarti turune sepertiga kan? 8 karo 8 16 aja. 16 tambah 8 piro? 24. Berarti sepertiga. Lana umurmu swida iku berarti kangge turu tok iku wis pira jong sepertigane 60 itu. 20. Ngene apa? Leres ya. 20 tahun. Jadi iki kalau tiap hari turu 8 jam itu berarti nak umurmu swida. Mbok hitung mulai lahir lho iki. Ayo mulai lahir. Iku berarti ente wis istilah motong waktu kangge turu tok 20 tahun. 20 tahun iku durung kepotong kanggo dolanane sampean jagong atau apa. Padha karo tiyang hapean itu per hari nak dihitung berapa menit. Oh bukan menit, katakan 1 jam aja sudah. 1 jam aja itu sudah kalau dijumlah tiap 10 hari berarti piro? 10 jam. 20 dino 20 jam. 30 dino berarti saulan 30 jam. 30 jam itu sedina suwengi luweh. Itu kalau HP-ane cuman 1 jam tiap hari. Lah nek HP-ane gak jam-jaman, mbai jam-jaman ya boys. Nah, mulane nasihati lakum ayyuhatullabul kiram alla tuksiru minan naum. Gak usah ngadang-ngadangno. Turu mendangguk ketun. Gawe mutolaah, gawe murojaah, gawe maca Quran. Kayak mau solawat. Wa ama HP, delok SMS, delok WA, delok niki. Iku ngetek no waktu. Wes, jadi gak usah. Gak kung ketun ngetek niki dong. Enggak nawas no akhirat ketun nanti. Nengkini nasoh ekutinia digambarakan. Waktu sing sampean alami ngetek niki bakal dilewat no kabeh. So digambar no arupi khizana. Kayak lemari begitu. Itu na waktu jenengan damel toat penuh dengan nur. Napas kosong, gak mbok gawe taat, mbok gawe maksiat, kosong niku. Diterangno, waktu roh kosong itu nelongso, jong. Seandainya di akhirat ada mati, ndikne sakit-sakit mati. Mergane banget getune. Iku roh waktu sing ora digawe apa-apa. Lah ya apa ketika dilewatno waktu ingkang dipun damel maksiat. Rupi hizana muzlima. Khizana penuh dengan zulmah, peteng dedet. Nah, kaya apa susah? Kaya apa ketune? Lah, begitu loh, jong. Saiki umurmu wis kepotong piro? Ana sing 20 tahun, ana sing 24, macam-macam. Nah, mulane waktu niku jagon sing apik. Nggih, al-waqtu anfasu ma unita bi hifdzihi. Waktu itu paling apa afdalu ma unita bi hifdzihi. Paling sae-sae ini perkara sing sampeyan jogo, sampeyan perhatekno nggih waktu niki. Nggih, aja digawe sembarangan lewat tanpa ana ibadah, tanpa ana taat. Paham nggih? Aja turu wae. Pengen ngaji-ngaji. Pengurus, tiap apa pengen ngaji, bocah golek kabeh sak pondok ya. Aja nampak ana sing gak ngaji. Kok nampak ana sing gak ngaji, konangan langsung tahallul. Paham ya? Iki peraturan. Piye? Tahallul gak usah umroh, tahallul lo Jawa. Kok ndelalah konangan gue gak ngaji apa mana gak jamak pisan salamat. Kala mau ana wong dong nang gonku mamitno anake jere omahe adoh ape mule cah papat. Aku ngomong lho la sing sitok niki ada pelanggaran gak le mule napa eti. Oh ngoten nggih nggih, dadi nang ngono mboten usah mule sedoyo nang ngoten timbang mule telu kok iki sing sitok gak iso mule ya apa jare. Ah mulane Fuad, ndi Fuad? Ah, iku Fuad. Kala
Jadi macam-macam. Kapan melanggar ya gak usah muli. Kowe orang ngaji kondangan aku dino iki salamat gak leh muli. Ah. Niki tujuanku ben sae ben disiplin. Ngitu lho jong ora kok aku iki wong kok gualake kaya ngono ya terserah. Ini maslahate kanggo kowe. Ya paham wis. Aja turu-turu jong. Kok getun kaya aku wis tuwek kaya ngeten iki. Cara aku iki urung rapi gak kudu rapi aku. Paham wis? Lah nek rabi enak jong aku rabi papat. Fa ini staikodo wa dzakarallah. Saestu jong. Kalau rabi itu enak ngono masyaallah, papat kalau orang ira sitok. Iya. Mulane aku sitok tok mergane seroh berarti wong dadi duwe bojo. Begitu lho jong. Mulane ki mumpung durung ngaji tok wis. Gak entek dhuwit kanggo azkar dolen omahmu. Bi iddar washtaril azkar. Qala fa ini staikodo wa dzakarallah. Tapi sing roh regane ilmu regane hadis ini ya wong sing ngerti ya. Nah apa-apa ora ngerti. Minyak misik. Ya masyaallah thayyibur raihah. Takono bedigal. Seneng ke bedigal pasti mati aku iki. Mati. Senengane bedigal lha nek ditelek telek-telekan begitu. Kowe dikandani azkar hadza kitab hadis kitab niki masyaallah luar biasa. Wah gak ro aku. Mboh. Ya wis padha karo bedigal dituki minyak. Qala fa in istaiqadha wa dzakarallaha ta'ala. Maka lamun tangi sapa isi ahadikum wa dzakara lan dzikir sapa ahad Allah ing Allah taala in halat mongko udar apa ugdatun bundelan fa in tawaddu'a mongko lamun wudu sapa ahadukum in halat mongko udar apa ugdatun bundelan taline udar fa in shalat mongko fa in shalla mongko lamun salat ahadukum in halat mongko udar apa ugduh pira-pira bundelane ora sendarane akdun hakiki jom ukta hakiki ya bundeli ngeten karo setan apa pira-pira bundelane ahadikum kuluha sekabehane ukat fa asbaha mongko dadi ahadukum iku nasyitan wong sing terngginas thayyiban nafsi nasyit iku terngginas ngerti terngginas apa ya semangat idza halatil hidayatu qalban nasyitat bil ibadatil a'dha'u cara Imam Busiri idza halatil hidayatu qalban nasyitat bil ibadatil a'dha'u ketika hidayah niku mun wonten teng ati ati ketibanan hidayah alhamdulillah semangat jeng gawe kelawan ibadah jadi maknane kesemangatane wong kelan ibadah itu tergantung hidayah nek ora entuk hidayah males sok. Kala wa illa lamun ora wa illa asbaha khabithan nafsi kaslana lan lamun ora zakarullah lan ora salat ora wudu asbaha mongko dadi ahad iku khabithan nafsi iku wong sing elek atine atau awake kaslana tur iku wong sing males lah niki resep jong resep awakmu itu kan sering ya tangi turu males ngantuk begitu kan. Itu gara-garane ente setelah tidur bangun tidur mboten zikir. Coba ente zikir ya. Alhamdulillah alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Zikir begitu. Terus ente wudu, bar wudu salat. Semangat, Jong. Walaupun turune ente jam 2. Lah wong tangi turu gak zikir. Jipuk siwak Jawa. Ngerti siwak Jawa? Rokokan. La ilaha illallah. Ya napa males ndak rokok itu turu meneh. Nyekel Syawarikul Anwar mencolot. Pake. Jadi nak kepengin semangat, kepengin gak turu. Piye? Tangi turu maca zikir langsung wudu sing kena salat. Begitu, Jong. Niki resep kok Kanjeng Nabi wis. Gak ono resep sing lebih apik daripada resep sinten? Kanjeng Nabi sing perso Kanjeng Nabi. Dadi sing gare wong males bareng setan kabeh wae dibisiki. Alaika lailun tawil farqut. Bubuk sesuwe. Qala hadza utawi kilafal iku lafdz riwayatil Bukhari wa riwayat Muslimin. Utawi riwayat Imam Muslim iku bi maknahu tetep kelawan maknane iki lafal riwayat Al Bukhari. Wa qafiyatur ra'si utawi qafiyatur ra'si iku akhiru akhire ra'si. Jenenge cara Jawa ci citok.
Warawaina lan nyeritano ingsun fi sahihil Bukhari an Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhuma wa Nabi Dzar radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Hudzaifah lan Abi Dzar kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida awa nalikane ngungsi sapa Rasul ila firasyih mesti ngungsi mapan jong cara wong Jawa ne mapan sare ya maring pelemeke Rasul. Kala mongko ngendika Ar-Rasul ing lafal bismika Allahumma ahya wa amut. Delok niki. Kalawan nyebut asmane panjenengan Allahumma hi Allah ahya urip sapa ingsun wa amutu lan mati ingsun. Wa idastayqadha lan nalikane nglilir yani tangi sapa Ar-Rasul. Kala mongko ngendika Ar-Rasul alhamdulillah alladzi ahyana kang uripaken sapa Allah ing kita. Artine uripna iku nangekno, Jong. Jadi turu itu ibaratnya kayak mah, kayak mati. Ba'da ma amatana ing dalam sause uli mateni yani nurokno. Sapa Allah ing kita wa ilaihi lan iku maring Allah anusyur utawi kaki tetangi akan sanging kuburan. Tangi sanging kuburan wa ilaihi lan iku maring Allah anusyur. Warawaina lan nyeritano ingsun fi kitab ibn sunniyi bi isnadin sahihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qaul ngendika kanjeng nabi ida stayaqadha nalikane tangi yakni ngelilir sapa ahadukum salah siji jenis sira kabeh falyagul mongko becik ngucap ahadukum ing pengucap alhamdulillah. Ngeten iki lakoni, Jong. Ya, aja kok ora dilakoni. Wis ya zikiran-zikiran iki. Nek gak apal cekelen azkar tiap saning bantal sen apa deleh sending sirahmu nak turu ya. Tangi buka endi? Alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Mosok gak apal wong sakarese gak ono. Alhamdulillah iku kedhewe Allah Allah taala alladzi radda kang balekaken sapa Gusti Allah alayya ing atase ingsun ruhi ing nyawa ingsun wa afani lan isi ngreksa sapa Allah ing ingsun fi jasadi ing dalam jasad ingsun lawa ingsun wa adina lan ngidini sapa Allah limaring ingsun bidzikrihi kelawan zikir Allah taala. Warawaina lan nyeritano ingsun fihi ing dalam kitab Ibnu Sunni an Aisyah radhiyallahu anha anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika kanjeng nabi ma min abidin ora ana utahe kawula ya kula kang ngendika sapa abid indaradillah ing dalam nalikane ulim balekna Allah taala ruhahu ing ruhe abid ngucap ing lafal la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha warana pangeran kehadir sembahiku mawujud illallahu angin Allah ta'ala wahdahu halai suwijini Allah ta'ala la syarika warana wang sinyaku daniku mawujud lahu lillah lahu iku tetap kedua Allah ta'ala al-mulku utai al-mulk kerajaan walahu lan iku kedua Allah ta'ala alhamdu utai puji bahwa utai Gusti Allah ta'ala ala kulli syai'in iku qadirun iku kuwasa illa ghafara niki wau khobar saking ma min abdin yakulu illa ghafara angin iku ngepura sapa Allah lahu maring abid dzunubahu ing pira-pira dosane si abid walau kanat senajan ono apa dzunub iku mithla zabadil bahri ngupamani unduke segara. Allah ajib jeng. Ayo kon. Sampeyan iki dosane sithik apa akeh aku takok. Gak bener jawab, akeh apa sithik? Watah. Ambek unduke segara ganti karo dosamu. Kathah dosamu jeng insyaallah. Tenan. Wah akeh dosa kula jenengan padha saestu. Mulane aja guyu-guyu sampeyan eling neraka, ya. Lah niku nak carane ben dosane sampeyan resik tiap tangi turu maca niki. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niki dosane sampean sepiro akilah. Tiap turu kok maca niki insyaallah dipun sepuro kali Allah taala. Enak apa mboten enak? Enak, Jong. Tapi aja terus gawe kesempatan. Wah, ana resep ngilangi dosa. Tak pol-polne dosane. Engko bertang itu aku tak maca iki la ilaha illallah wahdahu la syarika la ilaha illallah mboten pare ngoten niku berarti lak padha karo jenenge jarah Allah ya wani berani
Niki lek sekadung kaya kowe karo kula niki sekadung dosane kathah. Tiap dangi turu mesthine kudu maca niki, Jong. Ben dosane resik. Sampeyan gak usah takok, kok enak temen yo, mosok iya. Mesthine sampeyan kudu alhamdulillah dikeki kemurahan kaya ngeten iki nggih. Warawaina lan nyeritano ingsun fihi ing dalem iki kitab napa? Kitab Ibnu Sunni an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Ini lho Jong tak kandhani ya. Sampeyan iki kudu duwe amalan Jong sing saged istiqomah sing sifate iso nglebur dosa. Dadi kuwi duwe andalan ngono lho Jong. Kayak ngeten iki. Terus nek kayak misale sedekah sirri iku aja tinggal. Sedekah sirri, sedekah tapi samar gak ana wong ngeru. Itu termasuk khusus sir bainaka wa bainallah. Kersane ente iso slamet. Kok rasa kondo. Hatta sak repes, sewu repes tiap hari sodako, tapi sing sir sirri. Kala warawaina lan nyeritano ingsun fihi ing dalam kitab Ibnu Sunni an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu gal. Nanti ke Abi Hurairah kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh ma min rajulin ora ana ute wong lanang yan tabihu kang tangi sapa rajul min naumi sing turune rajul fayaqulu mongko ngucap sapa rajul ing pengucap alhamdulillah alladhi khalaqan nauma wal yaqudata utai sikapane puji iku tetep kagungane Allah alladhi khalaqa kang gawe sapa Allah taala annauma ing turu wal yaqudata lan isi mau mle alhamdulillah alladhi ba'athani kang nangekaken sapa Allah taala ing ingsun saliman hale wong sing selamat sawiyan tur hale wong sing sempurna masyaallah. Alhamdulillah tangi turu ora digawe stroke gak digawe apa paringi slamet sawian yani al muqtadilul khalq al mustawi tam dadi hale wong sing sempurna sempurna kedadiane asyhadu nyaksani ingsun annallaha ingstune Allah taala iku yuhyi nguripaken sapa Allah al mauta ing biro-biro sing mati wa huwa ta Gusti Allah ala kulli syai'in iku qadirun kuwasa khabare ma min rajulin illa gola angin iku ngendika sapa Allah taala ing dawu sadaqa abdi bener sapa kawula ingsun wa rawaina lan nyeritano ingsun fi sunani Abi Dawud an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat ngendika Sayyidah Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza habba nalikane tangi sapa Rasul tangi cara basa halusnya wungu Jong jare wong Jawa wungu nek kowe kadang mungkin ora paham wungu apa dikira kali wungu idza habba nalikane tangi sapa Rasul wungu sapa Rasul minal lail ing dalem bengi kabbaro monggo takbir Rasul asyron kelawan ping 10 wa hamidalan muji Rasul asyron kelawan 10 wa galalan ngendika Rasul ing subhanallah wa bihamdi asyron kelawan 10 wa galalan ngendika Rasul ing dawu subhanal quddus kelawan maha suci dat sing banget sucine besuci saking perkara sing ora layak asyron kelawan ping 10 delon kanjeng Nabi nalikane wungu dalu Jong nggih nak melek niki langsung maca takbir ping 10 alhamdulillah ping 10 subhanallah bihamdi ping 10 subhanal quddus ping 10 setahun mbok lakoni niki blas wastagfar wong digugah wae mripate pecicilan apa joto si wong sing gugah ya san wastagfar lan jalo sepuro sapa iku jengene isi ar-rasul asyron kelawan ping 10 wa halalan maca la ilaha illallah sapa ar-rasul asyron kelawan ping 10 thumma qala moko gari-gari ngendika ar-rasul allahumma inni a'udzubika min dhikid dunya wa dhiki yaumil qiyamah allahumma hi allah ini sedune ingsun a'udzu iku nyuwun baruk sa ingsun bika kelawan panjenengan min dhikid dunya sanging rupa kaya dunia wanti kiyamil kiyamah lan rupa kaya dino kiyamat macane ping biro asyron kelawan ping 10 terus bar ini ku nopo kanjeng Nabi terus ya sholat Jong sepenggawaini kanjeng Nabi sengaja ini zikir sholat ya Jong thumma yaftatihu mongko kari-kari ngawiti kanjeng Nabi as-sholata ing sholat kauluha utawi dawi
dawi Sayyidah Aisyah daw habba ayistai kodo tegese tangi sopa ar-rasul warawayna lan nyeritano sopa ingsun fi sunani Abi Dawud aydan an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sopa ar-rasul iku idastai kodo nalikane tangi ar-rasul minal layli indalam bengi kala mongko ngendiko ar-rasul ing dawu la ilaha illa anta orang no pangeran kang hati sembah iku mujud angin panjenengan subhanaka kelawan moho suci panjenengan Allahumma hai Allah astaghfiruka nyuwun ngepura sinten ingsun ing panjenengan lidam biwaning dosa ingsun wa as'aluka lan nyuwun ingsun ing panjenengan rahmataka ing kawulasan panjenengan Allahumma hai Allah zidni mugi nambahi panjenengan ing kawula ilman ing ilmu kanjeng nabi niku paling alim-alime wong ilmu ne paling kathah tapi tersendungo Allahumma zidni ilma mulane njaluk tambahan ilmu sangat penting wa qurrabbi zidni ilma wala tuzigh lan ampun melempengaken panjenengan qalbi ing ati kawula ba'da idh hadaitani ing dalam sawise wektali netehno panjenengan ing kawula wa hab lan mugi paring panjenengan lidhumateng kawula milladungka sanging resane panjenengan rahmatan ing rahmat kaulasan innaka sunni panjenengan anta iyo panjenengan iku al-wahhabu zat sing akeh oleh paring niki donga-donga setelah napa setelah sari masyaallah lha nak donga nalikane ndamel pakaian ya napa niki babu ma yang kulu utawi iki pemertelan perkara sing ngucap sapa wong ing ma idza bisa nalikane nganggo sapa wong saubahu ing klambine wong kowe nak nganggo baju jong ya nganggo zikir ya karo zikir yustahabbu disunataken apa ayyakula yen to ngucap sapa wong ing pengucap bismillah dadi nganggo ngeten iki lho jong karo piye bismillah ngoten jong cukup melayu pisan wa kadzalik lan kaya mengkono yustahab ayyakula bismillah tustahabbu disunataken at-tasmiyatu apa maca bismillahirrahmanirrahim atau menyebut asmane Allah fi jami'il amal ing dalam napa iku jengene haa tasmiyah nyebut asmane Allah apa tasmiyah tu nyebut asmane Allah fi jami'il amal ing dalam sekabehane piro-piro amal warwayna lan nyeritano ingsun fi kitab ibn sunni an abi sa'idin al-hudri radhiyallahu anhu wasmuhu tai jengene abi sa'id iku sa'd ibn malik ibn sinanin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku kana ono kan Nabi ku idha labisa nalikani nganggukan ya Nabi thauban ing klambi rupane komison klambi komis jarene wong bien amanani baju kurung is komis klambi auridaan atau selendang sedang itu artine pakaian yang bagian atas itu namanya rida au imamatan atau serban jadi rida itu pakaian sing bagian atas kayak saman ihroman sing nutupi bagian dhuwur jenenge rida sing nutupi bagian ngisor jenenge izar ya gulu mongko ngendika sapa kanjeng Nabi ing pengendika Allahumma hai Allah ini setune ingsun as'aluka iku nyuwun ingsun ing panjenengan min khairihi sing bagus e thawab wa khairi ma an bagus e perkara huwa kang utai thawab iku lahu krana ma wa a'udzu lan nyuwun pawruk sa ingsun pika kelawan panjenengan min syari sing elek e thawab wa syari ma lan elek perkara huwa kang utai thawab iku lahu krana ma warawayna lan nyeritano ingsun fihi ing dalam kitab Ibn Sunni an Mu'adz ibn Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika ar-rasul ing dawuh man labisa thauban
utawi sabane wong iku la bisa lamun nganggo sapa man sauban ing klambi pagola mongko ngucap sapa man ing pengucap alhamdulillah alladzi kasani hadza ingkang menganggoni sapa Allah ing ingsun hadza ing iki thawb warazakoni hilan paring rezeki Allah ing ingsun ing thawb ing hadza thawb ing hadza min ghairi haulin minni saking sak liyane haul yani kekuasaan minni sing ingsun wala kuwatan lan ora kuat Hufiro mongko disepuro lahu kedweman opo ma perkoro takut damakan disi opo ma min zambi sangit dusani man. Ya salam enak ejong awakmu nak pas nganggi baju kok ngucap alhamdulillah alladzi kasani hadza warozakoni min ghairi haulin walaku min ghairi haulin minni wala kuwan niku dosane sampean disepuro jong. Jadi nak kepingin dosane sampean disepuro tiap nganggu baju ngucapo alhamdulillah alladzi kasani hadza warozakoni min ghairi haulin minni wala kuwa. Babu ma utawi iki ku pamertelano perkara ya kulu kang ngucap sapa wong ing ma idala bisa nalikane nganggo sapa wong sauban ing klambi jadi dan kang anyar au na'lan atau sandal au shibahu atau serupane thawb atau na'al yustahabu disunatakan apa ayyakula yang tengucap sapa wong indali basihi nalikane nganggo ne wong magud jamnahu ngucap. Jadi yustahabu apa ayakula yang tu ngucap sapa wong indali basihi sekedap nalikane isi mau napa iku jengene haa nggih libas niku pakaian to aa labisa yalbasu lubsan nggih indali basihi ing dalem nalikane nganggo pakaiane iku wong ai indastikmali libasi. Jadi kalau libas niki mbok manani bi mana tau pakaian berarti mbok mudhof ing dalem nalikane nganggo pakaiane iku wong ngucap ing lafal ma ing perkara qaddamna kang wis diseno ingsun ing ma fil babi ing dalem bab qablahu ing dalem sadurunge iki bab ma yaqulu idza labisa thauban jadidan yaitu apa jong ngucap bismillah wa rawaina lan nyeritakno sapa ingsun an Abi Sa'idin Al Khudri radhiyallahu taala anhu. Aqala ngendika sapa isi Abi Sa'id ing dawakan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau tinggal no labisa thawb lubsan Mas Dari begitu ya. Kalau libas niku pakaiane mayasturul jisma sahih ya. Al-libas, jadi al-libas pakaiane. Kalau mas dari labisa lubsan, ngerti nggih? Jadi kalau begitu inda libasi ai inda istikmali libasi. Qala wa rawaina lan nyeritana ingsun anna Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qol ngendiko Abi Sa'id kana ono sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza stajadda iku nalikane nganggu anyar jo nganyari jare wong Jawa nalikane nganyari atau nganggu baju anyar sapa kanjeng Nabi thauban ing klambi samahu mongko ngarani sapa Rasul ing thaub bismihi kelawan jengene iku thaub rupane imamatan serba au komison atau komis au rida noto rida. Jadi disebut kali kanjeng Nabi. Jadi baju-baju ini dikei nama ya. Kalau komis ya komis, imamah. Thumma yaqulu mongko kari-kari ngendika kanjeng Nabi ing pengendikan Allahumma lakal hamdu anta kasautani. Iku kedua panjenengan alhamdu utai puji anta utai panjenengan iku kasautanihi menganggoni panjenengan ing sun ing thawab as'aluka nyuwun ing sun ing panjenengan khairahu ing bagusi thawab wa khairama lan bagusi perkara suni akang digawe thawab lahu kronoma wa a'udhu lanyuan bauruk saing sun bika kelawan panjenengan min syarihi sing ele'e thawab wa syari malan ele'e perkara suni akang digawe opo thawab lahu kronoma hadithun sahihun utawi iki iku hadis sing sahih rawahu nyeritakno ing ikhlas hadis sapa Abu Dawud
rupane Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani wa Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurah at-Tirmidhi wa Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib bin An-Nasa'i fi sunanihim in dalam biro-biro sunane iki Abi Dawud Nasa'i lan sinten Tirmidhi qala ngendika sapa Tirmidhi Imam Tirmidhi hadza utaik al-hadith iku hadithun hasanun wa rawaina lan nyeritano ingsun fi kitab Tirmidhi an Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala ngendika Umar samitu krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa isi mau ar-rasul ing dawuh man labisa utawi sabane wong iku lamun nganggo sapa man sauban ing klambi jadidan kang anyar faqala mongko ngucap sapa man ing pengucap alhamdulillah alladzi kasani kang nganggoni Allah ingsun ma ing perkara wari kang nutupi ingsun bihi kalawan ma aurati ing aurat ingsun wa atajammalulan kaipupais ingsun bihi kelawan isi maun ma fi hayati ing dalam urip ingsun thumma amada mongko kari-kari nejo sapa man ila thawbi maring klambi alladzi akhlaqo kang amoh apa ladzi thawb tasaddaqo mongko sedekah sapa man bihi bitsaub alladzi akhlaq kana mongko ana sapa man iku fi hifdzillah iku tetep ing dalam pangreksane Allah Subhanahu wa taala wa fi kanafillah lan yo ing dalam pangreksane Allah taala qala wa fi sabilillah lan ing dalam sabilillah sabilillah lan ing dalam napa sabilillah hayyan hale wong sing napa urip wa mayitan lan hale wong sing mati ngene lho jong nak sampean entuk rezeki arupi baju atau sarung anyar terus mbok gawe ya niku prayogane sing amoh kekno wong ya jadi masuk satu keluar satu begitu terus nak nganggo kalih maca apa ketika nganggo maca donga alhamdulillah sak teruse niku insyaallah mungkin jenengan angsal hifdz lan riayah saking sinten Gusti Allah taala. Babu ma yaqulu utawi iki ku pamertelan perkara kang ucap sapa wong ing ma li sahibi maring koncone iku wong idaro analikane ningali sapa wong sing ngucap alaihi ala sahib tauban ing klambi jadi dan sing anyar. Nah sampean semerap koncone kok lagi nganyari baju. Niki prayogane sampean ngucap apa? Ngucap niki mangken sing ape teko. Rawaina nyeritano ing fi sahihil Bukhari an Ummi Khalidin binti Khalidin radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Ummi Khalid utia ditekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi thiyabin kelawan pira-pira klambi fiha kang iku ing dalem thiyab khamisatun utawi klambi klambi khamisan iku klambi sing saking sutra atau saking wulu sauda kang ireng dadi kanjeng Nabi angsal rezeki baju kathah di antara baju-baju niku wonten sing jenenge khamisah niki qala ngendika ar-rasul man tarawna naksu hadhil khamisah man utai sopo iku tarawna ningali sira kabeh naksuha mbok tingali naksuha yang menganggone kita ing iku man hadhil khamisata ing ikilah baju khamisah fa askata mongko kendel sapa al-qaum fa qala mongko ngendika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ituni teko sira kabeh nekan ana sira kabeh ing ingsun bi ummi Khalidin kelawan ummi Khalid fautia monggo ditekani bi kelawan ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fa albasaniha monggo isi mau menganggoni kanjeng Nabi ingsun ngaa ing iku mau khamisah biati kelan astane kanjeng Nabi wa galalan ngendiko kanjeng Nabi abli wa akhliqi telan iki niki kata-kata sing diucapno dingene tiyang sing lagi nganggo klambi anyar abli gawe rusak sira wa akhliqi lan yo gawe rusak sira marrata ini kelawan rong ambalan warwaina lan nyeritano ingsun fi kitab Ibnu Majah ing dalam kitab lorone Ibnu Majah wa Ibnu Sunni an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku ro'a mirsani kanjeng Nabi ala
Umar ing atase Umar radhiyallahu anhu thauban ing klambi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ajadidun hadza am ghasilun? Ana ta iku anyar hadza utawi iki thaub sing mbok gawe am ghasilun atau baju sing ghasil sing wis diumbah, artine gak anyar berarti ya. Faqala mongko ngendika Sayyidina Umar, bal ghasilun, bali utawi iki thaub iku ghasilun, iku baju sing wis diumbah. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilbas jadidan wa ishamidan wa mutsyahidan sa'idan. Qala ilbas, becik nganggo sapa sira, jadidan ing baju sing anyar, wa ishlan uripa sira, hamidan hale wong sing dipuji, wa mutlan mati sira, syahidan hale wong sing mati syahid. Babu kaifiyati libasi thawbi, utawi kikupa martelano carane nganggo isi mau libasi thawb. Oh niki ana jong libas bi makna lubes jong ya iki yo. Lha iki delon. Kaifiyai nganggo baju. Jadi wau kalau maknane libas saub ya wonten teng komuse. Nang jenengan arteni wau libas masdar nganggo baju ya kesaget. Jadi nak wau maknane libasi bi makna lubes berarti ngeten jong wau jong. Yustahabu apa ayakula yento ngucap sapa wong inda libasihi nalikane nganggo saub, ngoten jong. Indalem nalikane nganggo saub ngucap ing ma qaddamnahu. Paham ya? Jadi libas ana sing bimakna lubes. Lah nek mbok manani libas bimakna pakaian berarti mbok mudhof ai inda istikmali libasi pakaiane wong begitu. Kalau yustahabu aa wanak lilan sandal wahal ihimalan nyoplok sauplan naal, yustahabu disunatakan apa ayat tadi ayat untuk miwiti sopo wong filup si saubi yang dalam nganggu baju wanak lilan sandal wasarawi lilan swal. Sarawi ini kok anu juk ketok jamak tapi mufrad niki jene wali sarawila li syibhil jam'i asyabahunik taudo wa wali sarawila ngonten wali sarawila wa sibil jami jong syabahunik taudo umumal man mani. Bismillah. Qala wa sarawil lan sual wa sibihalan serupane thaub na lan sarawil ngawiti bil yamini kelawan perkara sing tengen mingkum maihi saking lengan klambi lorone iku thawab warijilai sarawili lan sikil lorone sual. Jadi intine sing digawe dhewe sing tengen ya wayahla sekedap yustahabu ayyab tadi a wa yakhla'a kalau dingatokno teng yap tadi a lan nyoplok sapa isi wong al aisara ing sing kiwa thumal aimana monggo kari-kari sing tengen wa kadzalik lan iku kaya mengkono lubes as-saub na'al ila akhirihi al iktihalu uta celaan. Berarti sunnate sing dijelai sing pundi sing tengen kriyen wa siwaku lan siwakan wa taklimul adfari lan ngethoki pira-pira kuku wa ghassu syaribi lan motong bergos wa nadful tilan babuti isi mau cangklaan wahal kurosilan isi nyukur rambut rambut sirah wassalamulan salam minas sholati sanging sholat waduhulul masjidilan melebu masjid wal khurujulan metu minal khola isain jamban yakni WC wal wudu ulan wudu wal guslulan adus wal aklulan mangan wasyurbulan ngombe wal musafahatulan salaman. Ayo salaman nganggo tangan tengen apa kiwa? Kiwa cuaplek wong we wastilamul hajari lan ngusap al hajar al aswad ikang ireng yarani hajar as aswad asline mencorong dong keranten dicium-cium karo wong sing kathah dosane dadine ireng wa ahdul hajati lan ngalap hajat kebutuhan min insanin wa daf'uhalan maringaken hajat ilahi maring insan wa malan perkara asbahaka nyerupani opo ma hadza ing iki madu kira sangka iktihal siwak ila akhirihi wa kulluhu mongko utawi sekabiani iki madukir iktihal siwak ila akhirihi iku yaf'aluhu nglakoni sapa wong ing kulluhu bil yamini kelawan tengen-tengen wa didduhu lan utawi lalawanane kulluhu iku Ilya sehari ngelakoni kelawan tangan kiwo. Rawayina nyeritano ingsun fi sahih hayil Bukhari wa Abil Husain Robane Muslim ibn al-Hajjat ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi anna Aisyata radiyallahu ta'ala anha galat ngundika sopa Aisyah
Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yujibuhu gawono artine gak ono nyenengno ing ar-rasul apa ataya munun disekno tengen fisyanihi ing dalem ane disekno sing arah tengen ngene sebate mangan nggih kangge tangan tengen begitu fisyanihi ing dalem isi mau tingkai Kanjeng Nabi ar-rasul kullihi sakabehane syanihi fi tuhuri ing dalem sesucine ar-rasul wa tarajjulihi lan junggasane ar-rasul wa tanaulihi lan sandalane ar-rasul wa rawaina lan nyeritano ingsun fi sunani Abi Dawud wa ghairihi lan yani sunan Abi Dawud bil isnadi kelawan sanad as-sahihi kang sahih An Aisyata sangi Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha galat kanat ono opo yadu Rasulillah astani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aljumna kang tengen ikuli tuhuri krono sasucine ar-rasul wa tu'ami lan daharane ar-rasul wa kanat lan ono opo al-yusra astokan kiwa ikuli khala'i krono jambani ar-rasul jambani anu bisini wa malan perkoro kana kang ono opo ma amin adhan iku sangking adha yani kotoran warawayna lan nyeritano ingsun fi sunani Abi Dawud wa sunanil Baihaqi an Hafsata radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ono ar-rasul iku yaj'aluhu jatino ar-rasul yaminahu ing tangan dengan ar-rasul tu'ami krono daharani ar-rasul wa syarabih lan ujuani ar-rasul wa thiyabih lan piro-piro pakaiani ar-rasul wa yaj'alu lan jatina ar-rasul yasarahu ingkiwani ar-rasul lima krono perkoro siwa dhalik kang saliani mengkono tu'am syarab thiyab warwayna lan nyeritano ingsun Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ar-rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala ngendiko ar-rasul ida labistum nalikane nganggu sira kabeh wa ida tawaddatum lan nalikane wudu sira kabeh fabda'u mongko becik ngawiti sira kabeh bi ayaminikum kelawan pira-pira tengen sira kabeh enggak utuh sing tengen maksude haditsun hasanun rawahu nyeritana ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Abu Abdullah rupane Muhammad ibn Yazid huwa utawi Abu Abdullah Muhammad bin Yazid iku Ibnu Majah Kala nama iku jenenge dadi Abu Abdullah Muhammad bin Yazid iku sinten Imam Ibnu Majah Kala wa Abu Bakar lan Imam Abu Bakar rupane Ahmad Ibnul Husain Al-Baihaqi wa fil babi lan iku ing dalam bab hadithu utawi piro-piro hadis kathiratun kang akeh wallahu alam babu ma yaqulu utawi iki pamertelano perkara sing ucap sapa wong ing ma Ya khala analikane nyoblo sapa wong saubahu ing klambine wong ligusleng krana adus ana menata turu au nahwihima atawa sebadane huslin lan naum rawayna fi kitab ibn sunniyi an anas radhiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam satru ma utai nutupi perkara baina ayunil jinni kang ing dalam antarane pira-pira mripati jin wa aurati bani adam lan pira-pira aurati bani adam iku ayyakula yen tong ucap sapa ar-rajul wong lanang al-muslimu kang muslim Ida arada nalikani ngarepaken sapa rajul ayat ngarepaken yatrahu thiyabah sebagian sok ayat roha jo ngene sampean apa yatrahu ing yen ton dele sapa arrajul ing biro proklambine rajul ngucap ing lafal bismillah alladzi la ilaha illa huwa kang ora ana pangeran kang semati wujud kecuali Allah babu mayakulu tawi kiku pamertelano perkara sing ngucap sapa wong ing ma hala khuruji ing dalem tingkah metune wong mimbaiti sing omai wong rawaina an Ummi Salamah radhiyallahu taala anha wasmuha utawi jenenge Ummi Salamah iku Hindun Hindun annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ing sedene kanjeng nabi iku kana ono kanjeng nabi iku ida kharaja nalikane miyos sapa kanjeng nabi mimbaitihi sing dalem kanjeng nabi qala mongko ngendika kanjeng nabi ing dawuh bismillah kalawan nyebut asmane Allah tawakkaltu pasrah ingsun ala Allah Allahumma hai Allah ini setune
ingsun iku a'udzu nyuwun pangreksa ingsun bika kelan panjenengan an audilla saing ento sasar ingsun a'udzulla atau disasaraken sapa ingsun au azilla atau kepleset ingsun au uzalla atau diplesetno ingsun au adlima atau nganingo ingsun au udlama atau dinganingo yo ingsun au ajhala atau agawe kaya penggaweane wong bodho sapa ingsun au yujhala alaya atau diperlakukan kelawan penggaweane wong sing bodho sapa ing atase ingsun haditsun sahih rawahu nyeritane hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah qala ngendika sapa Tirmidzi haditsun utawi iki ku hadis hasanun sahih hakadha fi riwayati Abi Dawud an Abdillah hakadha kaya mengkene utawi sepadan iki an adillah pakai mufrad maksudnya mboten adillah mboten nudullah nggih ngoten maksudnya iku fi riwayat di Abi Dawud rupane an adillah au udullah au azillah au uzallah wa kadzalan iku kaya mengkono adillah udullah azillah uzallah albagi utai lafal sengkeri bila fi tauhid kelawan lafal se mufrad lafal tauhid ane mufrad wa fi riwayat Tirmidzi lan iku ing dalam riwayat At-Tirmidzi utai tau a'udzubika min an nazillah pakai nun wa kadzalik lan iku kaya munazilla naudilla utaila fal naudilla wa nadzlima wa najhala lan najhala bilafzil jam'i kelawan lafal jama' wa fi riwayat Abi Dawud lan iku tetap ing dalam riwayat Abi Dawud utawi dauma kharaja ora metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baiti sanging omah ingsun illa rafa'a angin ngangkat ar-rasul tarfahu ing peningali ar-rasul ila samai maring langit faqala mongko ngendika sapa ar-rasul ing pengendikan Allahumma inni sedune ingsun iku a'udzu nyuwun pangreksa ingsun bika kelan panjenengan wa fi riwayati ghairi lan iku ing dalam riwayati liyane Abi Dawud utawi dawuh kana ana kanjeng Nabi ku ida kharaja nalikane metu kanjeng Nabi min baitihi saing dalme kanjeng Nabi qala mongko ngendika kanjeng Nabi kama kaya perkara zakarna kang nutur ingsun ing ma wallahu a'lam wa rawayna lan nyeritano ingsun fi sunani Abi Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa ghairihim lan liyani sahabat Abi Dawud Tirmidzi Nasa'i an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala utawi sabane wong iku lamun ngucap sapa man yakni ngrasakno Kanjeng Nabi ida kharaja nalikane metu sapa wong imbaiti sing omae iku mau wong man qala ing lafal bismillah tawakkaltu pasrah ingsun Allah wala haula wala quwata illa billah yuqalu mongko diucapaken lahu maring man qala apa pengucap kufita dicukupi sira wa bukita lan direksa sira wa hudida lan ditutuna sira wa tanahala nyingkreh anu sanging man apa asyaiton qala ngendika sawat Tirmidzi haditsun hasanun zada nambahi sapa Abu Dawud fi riwayati ing dalam riwayat Abi Dawud ing lafal fayaqulu mongko ngucap sapa syaiton yakni ngersano sapa iku jenenge am ngerasana sapa Kanjeng Nabi asyaitana ing syaitan li syaitanin maring syaitan akhara kang guneh mucap ing lafal kaifalaka halikaya opo duwe siro biro julin klan wong lanang kot hudia kang teman-teman ditutuno sapa rojul wa kufia lan dicukupi rojul wa wukia lan direksa sapa rojul warawayina lan nyeritano ingsun fi kitab Ibni Majah ing dalam kitab lorone Ibni Majah wa Ibni Sunni an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi Ya sallallahu alaihi wasallam ing setuhune Kanjeng Nabi iku kana ono Kanjeng Nabi iku ida kharaja nalika miyos sapa Kanjeng Nabi mimanzili sing dalem Kanjeng Nabi kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing lafal bismillah kalau nyebut asmane Allah at-tuklanu utawi pasrah iku ala Allah la haula ora ono kekuatan atau daya sumingkir sange apa sumingkir sing maksiat iku wujud wala quwata lan ora ana kuat ing atase taat illa billah wallahu taala alam ya rabbana.